gede. Ayo suara aku puasa kok kurang. Ayo iso-iso ya gede ta suara. Oh, ngono ta. Ha iya. Banyak janturan mau kaya yo. Oh, ilahi. Wae tenan. Delok apa ora percaya? Delok. Ya cek kipul, wah konsisten ku cah lah kipul esok ra gede mesti wah lah boten mawon boten boten minat eh solusinya ini apa kui lengone iki. Anu, biasa apa kek? Impoli nganggone sing mlepuh malah tangane. Sing mlepuh tangane. Sampun wis pokoknya ingin baken sing penting nggih matur nuwun awit merga nggih lawang nggih karang kok nggih sedaya menika nggih awit kabeh kompakipun para warga wekasan saged nyawiji manunggal dados setunggal. Matur nuwun nderek mangayu bagi awit sampun kalampah bersih dusun gading padukuan gading gangsal langkung setunggal kalian gangsal langkung kalih ateges 5-6 karo 7 matur sembah nuwun sedaya luar biasa pokoke wah pokoke ora ana sing ngujiwani dalu niki. Ya mung kari suka-suka mana suka. Ya ming aku kok kadang kala iki sok mikir. Nek bar mayang terus nggen acara bersih dusun atau bersih desa rasulan ngene iki wis padha kesel rewang lah. Bar wayangan iki mesti lusat-lusat. Ngresiki bangsa sampah ngono kuwi wah mesti ya abot. Ning mboten napa-napa sedaya menika nek nek enteng di lakoni bareng ning nek abot junjungan dhewe. Kebalik. Nek abot dilakoni bareng nek
enteng ya dicangking dhewe ngono wae. Ning ya mesti ya ora krasa kesele mergo sing nglakoni bareng-bareng wong pirang-pirang beratus-ratus warga mesti padha nyengkuyung rancake bersih desa utawa bersih dusun utawa mersih merti dusun utawa rasulan. Matur sembah nuwun alhamdulillah. Ngadi nunga muji syukur jurung pamuji mugi wang sri lan sadana tumedhak wonten ing bumi gading gangsal 6 lan 7 mriki pekasan saged ngayomi sangya para warga miwah warga ing padukuhan miwah warga ing kalurahan amin ngemong tanine para warga anggenipun ndamel pasabinan mugi sedaya rancak kalis ing rubito nggih matur nuwun neneng nonong tridedeng dododong tridedet nggih matur nuwun montor-montor cilik tak bentak tublek utek nyadang neng tengah lamang racang-racang ire-sire isin-isin ya mas gendang dut kok medun sak wilah kowe nggih matur nuwun kino tangkoteng tan sapi salalati nabu karasa dan terahayomi tonton susila kaki tepotulatya iku salam luna aku yang disana mari kita kaya karyane pun Kinarto Sabdo niki ya pancen motivasi tulodo tumrap kaum-kaum milenial dadi jaman dhisik kuwi wis apa iso apa priayi-priayi dhisik iki malah luweh mudeng bakale kaya ngapa kahanan donya nalikane jaman saya modern menika wis direpto dadi ya jan ya wis sembu nek jaman dhisik niku wis ana ana sing iso ngerteni kepiye teknise iki ana WA ning nggon grup tanggal 13 Juli pagi guys grup untuk pementasan di Sangen Tanjung Sari nanti malam se lho kuwi ene ndi nek tok kelange hurufe saru kowe matur nuwun kalau wau wonten ingkang ngersakan selendang biru niki saking Pak Wakijo Lemah Bang Gayam Harjo nyuwun selendang biru kedep tesma
aku nyawang selendang biru. Dik Petro pagi Kang Gareng. Wah iya iya, piye kabare? Ora apa-apa yo mung rada kademen. Wah ya enggak apa-apa. Ya. Saya esuk iki bakal iso adem. Ya. Kok ngendi? Ah saka ora saka-saka. Oh ya. Teko meneng wae. Ya biasa aku iki. Nek gara-gara rak sok teko keri. Oh ya. Lah luwe keri Bagong mbane kowe teko. Ya. Ki Mas Lendang Biru. Ya. Urung entek ta? Urung. Aki dipunggel. Oh ya. Coba tak kene sing tak kene apa sing tak kon miwiti, Mbak. Sapa? Aku arep ngetes. Ya. Mau muni jare gurune lara. Oh ya. Sapa? Mbak Mega. Oh ya. Hanya elak. Tekan ora kira-kira. Nek esek nganggo swara ngisor wae. Hanya elak. Semono wae. Tekan ngono kok nyatane. Iya. Janji. Lendang biru. Lendang biru. Lendang biru. Selendang. Selendang biru. Amongin nang. Apa sing suarane seru dhewe? Parjo. Oh iya. Oh Pak Parjo to? Iya. Kuwi seru dhewe mergo ana karep. Oh. Nang ngalas, kuwi ana nang ngalas. Ngono to? Heeh. Nggih, karepe. Karepe apa? Ya karepe iki dheke iki dheke apa? Dheke kan nek kaya nggon mic iki anu mic gerong karo mic sinden kan beda. Ya, karakter suara kan masing-masing ya. Dadi dheweke nyerokke kuwi. Oh iya, wong mergono nek nembang ki mike nang kene, lambene nang kene iki. Wis adoh banget. Iya. Iki ditekne, dipacutne playon. Oh iya, ya. Wah, mbok mlaku wae to. Wis jenenge iki playon kok mlaku kok patak gundul mulu reng. Iya. Mancur emosi ra iya. Esuk maraton. Nah, kowe iki arang mangkat. Kowe iki arang mangkat, arang mangkat pisan kok nganyeli to kowe iki. Aku wingi bar neng Bali kok. Oh. Salah. Aku yo roh rasane, Pak. Mulai-mulai. Ayo, Mbak Mega. Tatapono janjimu. Anjentara lipat pasanging grahita Bagong teko-teko ngisroh ngaben ngerang ngisroh rasik ya. Nah ya mentok mentok
tak kandan melagumu angin sini-sini rupamu rupamu ngisini sini mbak ya aja ngetok eno kamar bayi mentak mentak kawe grup entas ya mentak mentak uang ya. Wah, nek kuwi cakepane kimpul kimpul tak kandhani mang lakumu ngisin-isin gaya jangeta neng kamar bae enak molak malik HP kimpul kimpul terus bisa bales aja ora apa-apa iya arep mbang apa neh gile anu tru apa sing baru-baru ya jineman-jineman kuwi ya apa Sarkoro wah gak apa lah terus apa ular kambang wis sumom boya terus apa apa le anu gladek glinding wah wis sumom banget kuwi lah apa anu wae jeneman sanes jeneman sanes anu wae jeneman kae nemen ya ora ana jeneman kok jeneman nemen apa gundes mendes wo ya kuwi ya kuwi ora apa-apa ya ora apa-apa ya aku khawatir we arep takon sindane do takon nembang apa kok nek esek e mas ya ora apa-apa ta wis siapa ya kaya sing tak oh ya Mbak Anggi tunjuk jari nggih bisa gawe blang iki Mbak Anggi pengen nembang ya aku siapa ya aku muni ngono iki Mbak Anggi mbok aku neh ngono apa ya wis tenan mbok takon ngono awas men yo mangga Mbak Anggi jineman gundes mendes reng oh ya pelatrok ke irungmu lah iya ya belok pas selendro oh ya selendro aja selendro sanga partai menyura duh selendro sanga kok partai menyura non wih luar kambang oh iya iya ya sore-sore iya no omblak ketudeng tak tahu matur nuwun mesti ya no gandis luas yang sinawang sak selai hai hai asal mungkin mesin orang genah kan ini. Akar yo sesemi sipat sipit indah emana hati ayu tulus hati janji orang Dek, bangun Dek. Coba yang belum tak pencerengi ya. Dasar lancar kuning namuki.
piring. Wis kaya jalu aku ngene iki. Pindah masih nang le. Kok kayak topinnya dinggo main kaya baut. Ya kok kaya gupala ya. Ayo. Lah tenan. Ayo newa. No tia. Udu kutu bisa betak ngebet seklan Allah kulatin waspada jalali ring beboyo rayo ke ngapa gue kendangnya digondol lu nga boh. Tengah itu tak kecil tak ke juga perlu ngunguk ngunguk. Untung pas gendek-dekan ya. Ayo. Mendes kanes kanes nanes. Loh sing salah bukan jenengan kok sing ngapunten jenengan. Ya mergo wi satu kesatuan. Oh ngono ta? Iya. Weh. Separo-separo sing dadi siji. Haah, wah. Kendang-kendange digondhol lunga. Halo, kendang milenial. Iya. Ya iya. Apa kuwi? Apa tulat-tulit gun mixer biasa. Oh, iya. Jeneng urung. Rujak jeruk urung. Weh, iki jampir atau kise? Oh, ya wis kaya wae rek. Oh iya. Kayak itu ngapa? Kayak semangi dorong nembang lo, ya yo. Ayo apa apa sih? Apa apa? Tok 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 dung dung nok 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 ding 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 ding
Rung rampung kali gara-gara ki ngapa Dani? Meng pindah enggan kak? Mau ana pamundutan? Oh ya. Anu Gubo Kasmara. Oh ya. Iki iki gur tak nggo malek kayon sing ngene-ngene iki lho. Do wawu-wawu tak coplok doan. Wis rampung kok. Gubo Kasmara lho. Ha, Gubo Kasmara. Monggo manikan. Tok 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 dung dung dung. Inok inok inok. Jumeneng bareng kene. Ayo mbak ini kan ngadek kok malah. Wanut yoyo tomo ngamberen. Apa? Jangan suka menipu dong. Enggak nipu, pindah nggon tenan kok guran kok. Wah. Lah apa mau raman kok pindah nggon iki? Apa mau raman kok pindah nggon iki? Bang rupek to. Gur tak nggo malik kayon nang kono mau. Pindah posisi. Pindah posisi. Nggih, pripun? Lho kok malah nantang? Kula takon. Oh, takon. Kok ya ora jerulah teng ngono kuwi ya. Lah ngapa? Jur mencereng ae. Anu, Mbak. Sisi deman, mana sing ngerjake sisi deman? Ya. Yah mene iki sisi deman. Wah, iya no, sing pas ki yah mene kok. Ya bojone wis turu nek ngene iki. Oh, malah aman ya. Hey, oke, siap. Di bawah nih wong iki. Ayo kurang setengah telu kok. Sak tembang nang ora apa-apa kok kurang setengah telu. Sisi deman dandang gula, gula kelapa. Oh iya. Wiwitane. Angger ana wong bawa wiwi, ana Mas Indra pelengah. Iya ya. Mas Indra pun sembuh dah. Masuk angin, Pak. Masuk angin kebanyakan. Kanderek sang petik. Iya, bagus. Ya jodoh ngono kuwi lho Mas Indra sewengi blas ora nyuwara apa-apa lho. Ya. Sangka urung. Sangka ngantuk-antuk tenan kuwi wong iki. Kesel terus. Mau nyebut dengkule lara jare. Oh. Coba kan di ngomong tamu to niku. Ora ngono. Ngono Mas. Coba di anu ngono nek muni tuk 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 ngono ya berarti lho. Kopior. Suwan menyang kan
budaya sopan menyang kuda ke yuk cah mesake Mas Pajar kuwi mikir apa kuwi nganti tenjeng kuing bentara bentara terus ka yung yun Allah selendang kuning iya kang sake buke suara kurang suara kurang permana neng wasis hang ngungrum ngungrum kok malah gede ayo suara kuwi poso kok kurang ayo iso-iso ya gede ta suara oh ngono ta ha iya bare janturan mau kae yo oh ilahi we tenan delok apa ora percaya delok dicek ki pol wo on sinten kuwi cah lan lha ki pol esuk ora gede mesti wo lah boten mawon boten boten minat eh solusinya ini apa kuwi lengone iki anu biasa apa kek impoli nganggo ne sing mlepuh malah tangane sing mlepuh tangane anung romarang bendoro lho bagi kimpol ki tangan kasar adalah sensasi dia sulis yo pijer ngincang ngake alis HP ku tau ngene iki ketibanan ngene iki tuk ngene iki kena ngarsa dini pecah kok ganti 550 aku gor cerita lho iki kaya jauh terus tresno sesideman luwe bece langgam tok ae Mas ya pipi seneng lah
piye slomprete? Ora. Ora piye. Weh. Malah kaya pawang kula. Ulane dhewe. Gone anu kono Gracia kono ta? Malah anu ora iso muleh ning kono, malah warasene. Uripono utak iki kuwetah tukane Niken. Kaya bakul apa kue putu lho. Ya. Sowan Bapak. Sowan menyang. Iya. Arep apa iringane? Iringane iki ya sing wangel lah. Apa srepek songo. Srepek songo kok angel. Wah, angel kuwi ren. Anu tro. Nek nah, urung tau ngerti, wah iki piye iki nuthuke ngono. Wah ya. Tunjung pang terate. Oh.